Baguse wajahe wong wadon lak sik enom to. Ayu-ayu. Ndak usah ngenteni tuwa Bu kena penyakit cacare medeni wong. Sik enom sapa sing garuh ngesemane ratapno jantung. Wong lanang diencepi ndrodok kaya didodoki kon jero. Gregeli. Lirikane medhotno kolor. Kadung ngelirik wong lanang dudul kon jero dayel. Pedhot kolore sak sabuk-sabuke. Sek enom kok njajal nek wis tuwa ngadeg nang ngarepe kaca ngelirik karo mengengeh nyawang ayang-ayange dhewe mlayu-mlayu mak lampir nyatane ya ora trima kok ngeyel kok rambute disemir rumangsane gaulapane rumangsane terus balik enom ya ora iso bro tuwek ya tetep tuwek no, untu mrotoli, wi tondo nek wis tuwek, ya ora trima. Untune protol malah nyalahke bakul sate. Satene alot, ora perkara satene sing alot, untumu sing wis kropos. Udah ngeyel-ngeyel wong saiki apa maneh wedok-wedok kuwi, untu do dipageri kawat. Sing arep nyolong untumu sing merongos ya sapa? Kowe aja sok ngowahi gaweane Gusti Allah. Wong kulit wis mengkeret ngono ku ya do gubuh nyang salon dikenceng-kencengke. Irung pesek disuntik bangir, ben mancung. Pesek ya pesek. Aku pesek nyatane ya manis kok. Menungso urip nang donya niki kaya wong wedok meteng. Nek wong wedok meteng niku mendah-mendah riwariwi gembol bayi, sok nek wis wayahe ngeden ngetokno bayi. Lah menungso urip niku ya mendah-mendah rewariwi gembol roh. Sok nek wis wayahe ya ngeden ngetokno roh. Sing dadi persoalan no kene iki. Sok nek wis wayahe kula sampean ngeden ngetokno roh ino gampang to angel. Kan ora mesti to, ibarat wong wedok nglairke niku ana sing gampang, ana sing angel. Nggih napa nggih? Ora mesti ngono kuwi. Kadang bayine gedhi tapi gampang, ana bayine cilik tapi angel. Ana lho bayine gawedhi 17 kilo. Nggih contoh yang mesisan to Mas kok. Tapi metune gampang kok plunyu. Wong ibuke muk watuk tok. Menempatkan sesuatu pada tempatnya. Itu namanya adil. Kalau peci saya pakai di kepala, ini adil. Umpama peci ini saya taruh di dengkul, zalim namanya. Nah, indah seperti itu, sesuatu yang pas berada di tempatnya, itu indah. Payudara indah kalau dia berada di tempatnya, dada kanan dan kiri perempuan. Misalnya payudara itu tempatnya di batuk sini, enggak indah. Ngono ya tepuk tangan. Bojomu ndablek, kuwi cara HP urung nemu sinyal. Golekno sinyal, wong HP urung nemu sinyal kok mbok obat abit ngene. Ora ngarah petuk, urung nemu sinyal apa maneh HP-ne mbok tutuki. HP kok ora gelem metu sinyale. Tambah remu. Carane golekno sinyal. Kok nek oleh sinyal ngono kuwi kena mbok nggo. Anakmu nakal urung nemu sinyal hidayahe Gusti. Bojomu ndablek mergo ya urung nemu sinyal hidayahe Gusti. Golekno sinyal aja mbok celathu. Wong lanang ra genah. Teko-teko mangan, belanjani rambut jaji nek gak lawe enak ya muring-muring ngene iki wong wedok dienggo kalah-kalahan terus anggite penak to piye dadi wong wedok jajal kowe wong lanang mblanjakno dhuwit sakmene iki iso dadi apa? Kene iki nek ngirit-ngirit ra karo-karuan. Wong rumah tangga ya ora ngono carane. Pene wong wedok nggo kalah-kalahan terus. Wonge ra ngrasakno kok jane sampeane dadi wong lanang kok menangan ora. Adzan subuh iku beda karo adzan-adzan liyane. Bedane apa? Siji, disunahno adzan 2 kali. Zaman Kanjeng Nabi dulu adzan subuh 2 kali. Adzan pertama kuwi nggo ngekeki kesempatan panjenengan sing dereng salat dalu. Nek krungu aduh geragapan wis subuh bareng melek lagi jam 3 berarti kon tahajud. Adzan kedua kuwi panggilan untuk salat jamaah. Adzan niku mboten tanda masuk waktu salat para rawuh. Adzan niku panggilan kangge salat jamaah. Mpun salah paham lho nggih.
Nek tanda masuk waktu sholat jenengan buka ten kitab fikih napa mawon. Alah nek potong ngamu ya ora kober buka kitab. Wis meroi mateng ngono ae. Pawaan sugih najan nek kerja santuy. Santai ku mbiyen saiki santuy kok. Duwe toko siji tok lho ditelateni. Ya sugih, iso bangun omah, iso tuku tanah, iso tuku mobil, iso lunga kaji. Pancen pawaan sugih. Lah nek pawaan melarat, mbok kerja polae ra karuan kaya gabah diinteri sirah nggo sikil-sikil nggo sirah budal esuk mulai bengi kodanan kepanasan. Maju mundur ngalor ngidul ngetan ngulon riwa-riwi mondar mandir mobat mabet moncat macet mosak masik morak-marik nibot tangi golong komeng jongkir walek kalang kabut. Pergi pagi pulang petang poyang payungan pontang panting pantat panas pinggang pegal perut perih pala pusing peringas peringis pelirak pelirik pelorak pelorok pendelak pendelik perang perung perat peret penculat penculat peletak peletik penghasilan pas-pasan pengeluaran pol-polan potongan pirang-pirang pajak pungutan premi paketan pulsa. Angger minggu tuku angger minggu tuku angger minggu tuku mulane mas-mas bapak-bapak sampean aja ayem-ayem nek ketoke bojo sampean ra ono pasar mbok pikir ngono ku ra tuku klambi online. Lah wong wedok to satik-satik seragam, diluk-diluk seragam, yasinan seragam, tahlilan, manakipan, istighosahan, sholawatan, pengajian, rasan-rasan. Isih enom braine ra karuan, nganggo klambi kudu setel kok. Dhuwur warnane iki ngisor kudu ngene, engko kudunge kudu ngene, sandale kudu ngene, behane kudu ngene. Lah ngene iki sing wedok-wedok aperene mang nek nganjir nang ngarepe ngilon ya ora trimo setengah jam. Lah nek wong lanang mbok klambenan karo melayu biasa. Nek wong wedok masyaallah pakai lulur, pakai mangir, pakai lotion, wedake rangkep papat. Anda berzikir misalnya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fasih bener itu kaitannya kaitan tajwid, urusan tajwid diterima apa enggak karo Gusti Allah, ada asarnya apa enggak, ada dampaknya apa enggak, tergantung nyambungnya rohmu, nyambungnya hatimu nang Gusti Allah. Mbok anggap la ilaha illallah mesti bener engko sik. Wong ngono kok model tahlilan ambek ngene kok ibu-ibu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mbak jere bojone Mbak Ti katut wong to Mbak, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku gengeng ketok wong nang pasar kok dhewean la ilaha illallah. Lha iki jenenge tahlil ganda campuran, tahlilan campur rasan-rasan. Ya padha to kowe jaketmu tulis lucu mau cekelane HP, Twitteran, Facebookan, WhatsAppan, Instagraman, masa ora enak, omah kaya kapal pecah, bojo ora diladeni, anak ora diurusi, bojo kaya ngono ijolno sapi wae.